Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cimater, salam satu misteri. Saat ini saya berada di Sendang Maibit, Desa Maibit, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban. Sini adalah penjelasan dari Lanjar Maibit yang konon katanya makomnya berada di kawasan Mayang, Kecamatan Krok, Kabupaten Tuban. Nah, saya punya cerita mengenai Lanjar Maibit. Bagaimana kisah selengkapnya, ikuti perjalanan saya di Maibit, Rengel, Tuban. Inilah asal-usul Lanjar Maibit seri yang ke-6, ditulis oleh J.F.E. Khoury. Pelayune dalang bedoyo wis sado, banjur leren ono sak isore wit trembesi kang ngrembuyung. Ono tengah bulak, kringete dleweran ambekane menggeh-menggeh, katon sajedhae wit trembesi ono belik. Dheweke banjur adus amprih awake seger. Raine bengep mergo kena dugangane sapa nyono. Bubar adus awake krasa seger. Pikirane mubeng golek dalan kepingin males sapa nyono. Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Entenono piwalesku Joko Grinting, grenenge dalang bedoyo. Dheweke banjur eling karo gurune menak cepolo, Demang Loh Gawi. Dalang bedoyo mujutake salah sijining murite, menak cempolo kang digada-gadang bisa maris ngilmu kanuragane. Yo margo dadi murite kinasih Demang Loh Gawi mau, dalang bedoyo sok ngedir-ngedirke kedigdayane, sok adigang adigung marang sak pepadane. Sapa nyono? Jogirang gumuyu kowe. Aku pancen kalah dino iki, nanging tenono piwalesku. Grenenge dalang bedoyo karo ninggalake papan lerene. Lakune ngener tumuju kademangan Loh Gawi. Kademangan Loh Gawi pernahe rada adoh saka kademangan Maibit. Pancen Demang Loh Gawi menak cepolo kondang dadi papane wong nyecep ngilmu kanuragan. Akeh murid-murite kang asale saka sak jabane Loh Gawi klebu dalang bedoyo. Kepriye larah-larahe dene dalang bedoyo kang asale saka sak jabane kademangan Loh Gawi malah bisa dadi murid kinasih. Ora ana sing ngerti. Ya mergo saka iku murid-murite menak cepolo sing saka Loh Gawi dhewe sok duwe ati serik marang dalang bedoyo. Awaniku menak cepolo lagi ngisis ono ngarepan. Soko kaduan katon lakune pawongan tumuju omai. Ora pangling sing teko murid kinasihe. Kae kok kaya bedoyo mrene ye. Ucape menak cepolo marang sing wedok. Cenehi ya ngono kak. Kok sajake gempol karep katitik lakune. Layan nang klien wis tekan kene ditakoni. Kono dipeduli aku tak nyang nduri. Sugeng siang bapa. Uluke salam dalang bedoyo. Kok kadhi ngaren awan-awan mrene. Wis suwe ora ketok, akeh tanggapan apa? Pambagine iki Demang Loh Gawi. Nggih, bapa, wulan-wulan ngaten radi lumayan. Halo, laraimu kok bengep kaya bar dijotos iki kena ngapa? Anu, kondo kok glegap-glegep kaya cah cilik. Mosok murite menak cepolo matur gurune kaya ngono. Nyuwun ngapunten, Bapa. Ya, kena ngapa? Kowe bubar gelut. Nggih, leres, Bapa. Kowe kerengan karo sapa? Kalian Joko Grinting, nggih sapa nyono anake pun Demang Maibit.
karo anake Demang Maibet perkara apa? Rebutan tanda apa piye? Mboten, Bapak. Lah yen ora rebutan tanda banjur perkara apa? Mboten wonten perkawis napa-napa, Bapak. Kepanggih wonten margi badhe dateng Sendang Maibet. Tanpa taken menapa-napa, kula langsung dipun dugang. Bibar dugang kula piyambakipun wicanten. Iki to dalang bedoyo sing jare murite menak cepolo guru kanuragan sekolah gawiku. Gurune kondang kaunang-unang, murite mesine yo dugdeng. Bibar wicanten mekaten kula dipun tendang. Waduli dalang bedoyo menyang gurune. Ing pamprih gurune ana rasa pangigit-gigit marang sapa nyono. Dandang diunekke kuntul, kuntul diunekke dandang. Kurang ajar bocah wingi sore arep ngilani wong tuwa. Bener kandamu iku? Saestu, Bapa. Wis larena dhisik. Sesuk sapa nyono digoleki aku sing nandangi. Nggih, Bapa. Atine dalan berdoyo mbedhedhek. Trekae ngobong atine menak cepolo gurune kasil. Nono piwalesku sapa nyono. Sesuk kowe kelakon dadi batang. Saiki aja girang gumuyu kowe bisa ngasorake aku. Ora sida ngepek mbak yumu. Anggere kowe dadi batang klebu atiku. Mangkono gagasane dalang bedoyo. Dino esok menak cepolo tumuju menyang Maibit. Karo dalang bedoyo sapelu nyegat sapa nyono. Ing dalan papagan karo sapa nyono lan lanjar Maibit sing arep menyang Sendang. Margo menak cepolo kajobo sawijining demang uga sawijining gunung karuragan. Mulo orang gumunake yen akeh sing wis padha weruh. Senajan to durung nate sapa aruh. Klebu sapa nyono. Uga wis ngerti yen pawongan ing ngarepiku Demang Loh Gawe. Dalang bedoyo sing ngetutke gurune bareng ngerti yen arep papakan karo sapa nyono pas ana protelon dheweke nyelingker menggok ngedohi kang arep papakan. Badhe tindak pundi ki Demang? Yah menten dumugi mriki. Kowe sapa nyono anake Demang Maibet? Nggih, leres ki. Iki mbak yumu sing dadi rondo lanjar sing ditinggal minggat karo menak anggrang. Ki Demang kok pirsa. Lah ya ngerti to. Ora to. Sapa nyono aku arep takon. Nggih, wonten menapa ki? Lah kowe kok ujug-ujug miloro dalang bedoyo tanpa sebab musabab ki karepmu apa? Mboten tanpa perkara ngaten ki Demang. Ora tanpa perkara piye? Dalang bedoyo kondo nalika ketemu kue ngomong. Iki to murite menak cepolo guru dugdeng sekolah gawe. Yen gurune kondang dugdeng, mesti murite yo marisi ngilmune. Kondo ngono, kue karo nendang dalang bedoyo. Wah, niki namine kuntul diunekke dandang, dandang diunekke kuntul. Dheweke badhe tumindak nesto kalian mbak yukulo niki. Genah kue sing muter embuk lan kanyatan. Ora ana murid kok wani ngapusi gurune. Saestu ki Demang, sapa nyono badhe tumindak nista kalih Mbak Yu kula niki. Aja kakean sriwis, yen kowe niat arep ngilani Demang Loh Gawe iki tanpa nono. Ucape menak cepolo karo ngir. Sopo nyono prayitno ngendani serangane manak cepolo. Ngerki kedadian mau lanjar Maibit jerit-jerit. Nanging wis ora digubris karo menak cepolo opo dini sopo nyono.
kang terus adu jurus. Wong loro adep-adepan. Menak Cepolo muter awake banjur sikile ngarah raine Sapanyana. Sikil ditangkis nganggo tangan. Keporo malah dicekel banjur dijengkangake. Menak Cepolo tiba kejengkang. Nanging senajan wis setengah tuwa, betheke wis tuwuk ngilmu kanuragane. Dheweke nggal tangi pasang kuda-kuda. Dheweke ngetokake jurus barat seketi. Sing gerakane angel tinerka dening Sapanyana. Sapanyana terus ngawasake gerakane sarta sorot mripate Menak Cepolo. Menak Cepolo bengok karo tangane lorone mengarep kaya patrape wong nyurung. Sapanyana ngendani kanthi bungkukake awake. Banjur mencolot salto ngadeg sawetara meter ing ngarepe Menak Cepolo. Uga karo tangane loro mengarep ngirim aji dauna kala. Senajan epek-epeke wong loro mau ora sesenggolan, nanging patrape kaya padha-padha nyurung. Karo silih ungkeh rebut kuat panyurungi, banjur keprungu swara jumedor kang dayani kekarone mencolot mundur. Pancen bocah iki ora kena sinangga enteng. Pantesan dalang Bedhaya ora kuwa wong lawan. Kekarone muter-muter pasang kaprayitnan, golek limpening lawan. Sapanyana mumbul karo bengok sikile ngancap dadane mungsuh. Nanging sing kancam prayitna ngiringake awake lan tangane kumlawi nyampluk sikile Sapanyana. Andadake Sapanyana ilang keseimbangane. Tiba gloyoran lagi arep tangi wis kedisian tendangan Menak Cepolo. Tiba ing dodone Sapanyana tiba kantep arep dipindoni dening Menak Cepolo, nanging Sapanyana cekekal tangi banjur mlayu. Kene mung semono kadigdayanmu Gus, aja mlayu, ucape Menak Cepolo arep nguyak Sapanyana. Nanging panguyake mandek bareng eling karo lanjar. Dheweke bali saka niate nguyak Sapanyana, nanging golek anggone ndelik sirondo lanjar. Bareng ketemu banjur muwus. Adimu wis keplayu. Becike kowe melu aku, mengko aku tak kondo Demang Maibit bapakmu. Menak Cepolo arep nguyak Sapanyana. Nanging panguyaki mandek bareng eling karo lanjar. Dheweke bali saka niate nguyak Sapanyana, nanging goleki anggone ndelik si Randa Lanjar. Bareng ketemu banjur muwus. Adimu wis keplayu. Becike kowe melu aku. Mengko aku tak kondo Demang Maibit bapakmu. Melu kowe kon ngopo? Tak dadekke Mbok Nom. Senajan dadi Mbok Nom ora-orane kowe sengsara. Lah nek dipek dalang Bedhaya, iku kowe sing bakal ora kopen. Ora sudi minggat saka kene. Jawab lanjar Maibit karo mlayu. Hehehehe. Bocah arep dikepenake kok ora gelem. Kandhane Menak Cepolo karo nututi playune lanjar. Lanjar uga winilek olah kanuragan. Mula playune uga ora sebaine playune wong wadon kang ora kanggonan ngilmu. Menak Cepolo krenggosan anggone nguyak lanjar. Sawetara iku, playune Sapanyana wis tekan sak njabane kademangan Maibit.
kang dituju menyang desa Mejeruk. Amarga dheweke krungu yen ing desa Mejeruk ana pawongan sing dugdeng, dadi agul-agule desa Mejeruk jenenge Sondong. Niate kanggo males wirangi karo Menak Cepolo, dheweke niat jaluk pitulungan menyang Sondong. Dheweke krungu yen Sondong mono senajan pendekar uga watak tukmis. Angger ana wanita sing bathuke klimis banjur digonjak. Sopo nyono duwe akal kanggo mbujuk atine Sondong ben gelem malesake panggigit-igite marang Menak Cepolo arep diwenehi pituas Mbak Yuni. Dheweke percaya yen Mbak Yuni ora bakal gelem. Samung gua dipek Sondong. Nanging yen ora kanthi cara mangkono Sondong mesti ora gelem so. Iki kok ana bocah nom ganteng mrene. Ketoke kaya dudu bocah Mejeruk. Nuwun sewu, kandhane sapa nyono bareng tekan ngarep omahe Sondong. Oh iya, ana perlu. Nggih. Nuwun sewu, menapa leres panjenengan Pak Sondong? Iya bener. Lah kowe sapa? Lan saka ngendi asalmu? Derek nepangaken kula Joko Grinting. Kulno diundang sapa nyono saking Maibit. Ana perlu karo aku? Nggih. Ayo mlebu omah. Pangajake Sondong menyang sapa nyono sing dijak ngetutake mlebu pendopo. Omahmu Maibit? Nggih. Karo dalem Kademangan ngendine? Nggih Pak Sondong, kula anakipun jaler Ki Demang Maibit. Dadi kuwe putrane Ki Demang Maibit. Banjur kroyo-royo saka Maibit menyang Mejeruk kene ana perlu apa? Nggih Pak. Wale-wale menapa kula bibar bengkerengan tukaran karo sapa? Kalian Menak Cepolo. Menak Cepolo? Demang lo gawe kuwi to? Nggih, leres kula dipun bledhik. Lah, lah ngopo? Bocah kok bengkerengan karo wong griyang dapluk. Ana perkara ngopo? Piyambakipun boten trimah muridipun dalang bedoyo kula ajar mergi badhe tumindak nista kalian Mbak Yu kula Lanjar. Krungu jeneng Lanjar Sondong jengkerutke bathuke. Eling jeneng Lanjar ing saiki dadi pocapaning bocah-bocah nom. Dudo keporo malah sing wis padha duwe bojo ing kukuban Rengel. Malah para Demang bekelurah ugi padha kelingan kepingin mengku si Lanjar. Lanjar Maibit? Nggih, leres. Dalang Bedoyo badhe tumindak nista kalian Mbak Yu kula pambengi. Dalang Bedoyo nekat ngantos dados bengkerengan kalian kula. Piyambakipun mlajeng wadul gurunipun Demang Logawi. Kula dipun pit tiyang kalih mboten kuwawi ngadepi sak plajeng kula. Malah Yu Lanjar badhe dipun prawasa kalian Menak Cepolo. Ngono. Lah saiki garepmu kepriye? Kula nyuwun tulung jenengan sak perlu ngadepi Menak Cepolo malesaken wirang kula. Malesake wirangmu mergo kalah lawan Menak Cepolo? Nggih. Ana pituwase lho. Ndak yu kula jenengan pundhut garwa. Katimbangane dipun semah Demang Logawe. Krungu pituwase arep diwenehke Mbak Yune. Sondong bededeg atine. Tenguk-tenguk nemu ketuk batine. Tandamu iku bisa tak agumi tenan to? Nggih, saestu. Dumadaan saka kaduan keprungu swara wadon jerit-jerit. Sapa nyono ngadeg metu menyang emper. Sondong uga metu. Ora pangling swara jeritan iku swarane Mbak Yune sing diuyak Menak Cepolo. Niko swantenipun Mbak Yu Lanjar cetha bilih dipun bledhik Demang Logawe. Ayo dipethukake. Wong loro mlayu menyang arai swara jerit-jerit. Bareng cedhak katon Lanjar mlayu tiba tangi diuyak-uyak Demang Logawe. Wanggamu sepiro bocah wadon wae arep dikepenake kok emoh. Grenenge Demang Logawe. Yu Lanjar, Grinting.
Wangsulane lancar bareng krungu pangundange adine. Sondong karo Sapa Nyono mlayu tumuju areng lancar. Sapa Nyono nulungi Mbak Yune, sondong ngadang playune Demang Logawi. Mandek! Perintai sondong alang-alangi playune menak cepolo. Lajar ditubruk adine, dituntun banjur dijak geling. Satos Pak Sondong, senajan pun sepuh tiang niku mboten kenging sinangga enteng. Ucape Sapa Nyono menyang Sondong karo ngajak mlayu Mbak Yune. Sapa kowe? Pitakone Demang Logawi santak karo malang kadak ambekane menggeh-menggeh. Oh, jenengan menika ingkang asma Menak Cepolo. Demang Logawi, wonten menapa sampun sepuh kok nguyak-uyak lari estri? Weh. Kowe ngerti jenengku? Loh, sinten malih nek boten jenengan to. Tiang kukuban rengel ingkang boten ngertos Demang Logawi, guru kanuragan kang pilih tanding. Omongmu lekak, sapa jenengmu? Kula niki Sondong, calon mantune Bapa Demang Maibit. Calon mantune Demang Maibit arep dintukke babune. Kurang daplok yen ngucap aja anger jeplak. Lah yen ora arep dirabekke karo babune arep diolehke sapa meneh? Karo putrine si Rondo Lancar Maibit. Kowe arep ngarepake Lancar. Ngerti yo. Lancar mono bakal dadi bojoku enom. Wong tuwa ora ngilo. Gerang daplok. Ora golek dalane bebener nanging malah dungsang-dungsang melaku kebringer. Sondong, kowe arep ngilani aku? Lah nek ajak gladen nggih tak ladeni. Jawabi Sondong delenyingan sing dadiake Menak Cepolo waringuten. Suwe-suwe ucapmu ngabangke kuping. Nyoh sarap. Mak. Menak Cepolo ngucap ngono karo muter ngirimake tendangan. Ora luput saka gemebruk. Menak Cepolo karpe arep nubruk Sondong. Angin sing diancam cepet munus glati kang disenglit. Nalika Menak Cepolo nubruk kadisan tumancepake glati ing dodo. Getih abang muncrat bareng karo panjeriting Menak Cepolo kang banjur kejet-kejet ngemasi adus lugiro. Geger desa menjeruk, ana pawongan gilang-gilang adus getrih ing ora-ora sacedhake alas pejaten. Padine Menak Cepolo kang Kaprajaya Sondong sedelok wae wis sumebar ing laladan rengel.
Krungu yen Demang Logawi tumekaning Lampus Kaperjaya dening Sondong, keprungu dening Lurah Bandung Ki Pangseng sing isih kapernah kakangi Sondong. Sakpatine Demang Logawi Sondong banjur marani pernahi sapa nyono karo Mbak Yuni Lanjar. Ndelik lan ngawasake kang lagi bondo yudo. Ngerti Sondong tumuju panggonane Ndelik Lanjar mlayu nglungani. Ora wurunga Sondong mesti ngarepake dheweke. Sondong tekan papan anggone Ndelik sapa nyono karo Mbak Yuni. Nanging sing diparani ora ana. Sapa nyono? Pangundangi Sondong bengoki. Nggih Pak Sondong, bawape sapa yana gemeter. Kowe arep layu? Mboten, kula ndelik wonten mriki. Kowe ngerti Demang Logawi wis tekani pati? Nggih, nggih, kula nyekseni. Saiki kepriye janjimu? Yen aku bisa mateni Demang Logawi, ayumu silanjar arep kok pasahke aku. Nggih, leres niku niat kula. Sak menika kantun Mbak Yu pripun? Lho, piye to karepmu? Kok Mbak Yu pripun? Karep kula pancen mekaten. Lah sak menika monggo niku Mbak Yu kula. Krungu anggone caturan Sondong karo sapa nyono, Lanjar Maibit semaur. Kepiye saurane Lanjar Maibit mirengke terus INK Istana Ngudi Kaweruh.